Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah. Saged pinanggih malih wonten dinten menika Buguru Guru badhe nyampeake pembelajaran basa Jawa. Sadherenge monggo sareng-sareng ndonga nggih. Dipun di doakan akan kepala ne, dungo nyuwun dumateng Allah, mugi mugi nopo engkang kita suwun, mungkin kali Allah di ila Ilah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Shallallahu Alaihi Wasallam wa ala Ali wa ashabi wa azwazi wa dzuriyati wa ahli baiti ajma'in. Tuma <tik> ila ruhi Muazzis M Islamiyah الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير الموبوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ربيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا ربي زدني علما وارزقني فهما واجعلني من عبادك الصالحين آمين يا رب العالمين Nah, alhamdulillah. Eh uh, wonten injing menika kita saged pinanggih malih belajar malih basa Jawa. Nah saderenge pembelajaran bocah-bocah uh, -boca, dinten menika poso nggih. Alhamdulillah poso Nah, uh, sehat sehat sedanten mugi-mugi dinten menikah bocah-bocah diparingi kesehatan nggih sehingga saged e, nglaksanakake poso. Posone poso, poso magrib napa poso beduk? Nggih. Nggih, belajar lek mboten kuat poso magrib beduk rien terus mangkin pun mantur beduk, terus ditambah, ditambah sampai mungkin maghrib ke? Okay? Alhamdulillah. Nah, um, coba pembelajaran saat menikah, Boso Jawa, ke? Okay? Wulangan pitu, ke? Okay? Bab terakhir kelas setunggal Nah, terus bocah-bocah niki untuk Basa Jawa niki pembelajaran ulangan pitu niku ulangan terakhir nggih mboten kraos nggih bocah-bocah sampun belajar sak suwene meh setahun nah sekedap malih mangkin kelas kalih nah wonten wulangan 7 menika busul badhe nerangaken bab 1 iwen langkarang kitri napa niku sato iwen nopo niku karang kitri nah sato iwen niku tegese nggih sato iku kewan iwen niku kelompok kewan sing e, duwe sayap tapi mboten saged mabur Boten saged terbang wonten dndhuwur Nopo niku golongane pitik pitik nggak ada sayap tapi boten boten saged Mabur wonten dhuwur pitik bebek mentok Nge? niku namine satu i wen. Lan Karang Kitri Karang Kitri niku napa. Karangkitri niku pekarangan Nge? sing digawe nandur ana sekitar omah nandur napa? nandur tanduran kayata sayur-sayuran kayata lombok tomat pohong Nge? lan sak liiya liyane niku tegese satu iwen lan, Karang Kitri. Nah, bab pulangan pitu niki busul bade ngajak bocah-bocah nggih menika eh uh, nembang nggih. Dados pembelajaran terakhir niki bocah-bocah bade dikenalaken macem-macem tembang tembang nopo tembang dolanan yang boso Indonesia ini lagu tapi yang boso Jawa ini tembang dolanan dan terus mengenal dan memahami teks tembang dolanan nah supaya apa? supaya bocah-bocah bisa nembang boso Jawa oke okay? uh, monggo kita lanjutaken. oke okay. nah tembang dolanan apa aye. wonten macem-macem. Lek wonten riki bocah-bocah badhe kula terangaken utawa badhe kula jak nembang Yo, iku tembang dolanan Kucingku Telu. Bocah-bocah sampun semeret kucing nggih? Inggih, kucing ku, kucing iku mau panganane apa? kucing iku panganane iwak asin, iwak dendeng ya. Nggih. Nggih. Tapi yen sakniki kucing iku panganane nggih wonten piyambak tumbas gye. Tumbas, gye. tumbas langsung makanan untuk kucing ya. Kaya donat wonten, kaya iwak wonten, nah, yuk sinau basa Jawa gye. sinau nembang dolanan uh, dolanan yaiku judule basa Jawa. Mungkin bocah-bocah sampun, nge? Nah, sik sakniki busul badhe uh, nembang. Coba bocah-bocah dimerengne mangkin yen sampun uh, saged nembang mangkin kudu nembang siji-siji, nggih. Nah, kuting ku kucing ku telu kabeh lemu-lemu sing siji abang sing luru klawu meong meong tak pakani lontong atiku seneng kanca ku ndomblong. Lah nggih niku tembang dolanan kucingku telu. Nah, busul suarane mboten pati penak. Nah, coba sakniki dimirengne busul ada video, ya, video uh, lagu utawa tembang judule kucingku telu. Wis sakniki dipirsani nggih. Nggih, kula setelne videone. Nah, yen saged bocah-bocah kalih kalih ngikuti, nggih. Nggih. telu, kabeh lemu-lemu. sing si ci abang sing luruk lawu meyong meyong tak pakani lontong atiku seneng ya yeah. okay. Niku lagu tembang dolanan kucingku. Nah, sing nomor kali, gini tembang dolanan kidang talun, ya. Okay. Kidang talun, mangan kacang talun, mil ketem mil mil ketem mil si kidang mangan lembayung, ya. Okay. Kidang talun Mangan kacang talun mil ketem mil mil ketem mil si Kidang Mangan lembayung kan iki kula setelahken video maling? kacang talun mangan kacang talun mil ketem mil ketemil ketem si hidang, mangan lembayung Hitang talun anak siji ci. cici cuit niku wau video tembang dolanan sing judule kidang talun nggih uh, mungkin pembelajaran dinten menika kita cukupi nggih praktek setunggal setunggal nggih lagu tembang dolanan niku di praktekaken nggih Nah, Alhamdulillah pembelajaran pada uh, Injing Niko berjalan lancar, mugi-mugi bermanfaat. Okay? monggo kita tutup lawan wawasan alamin monggo doa sareng-sareng okay? doa mulai بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين الحمد لله mugi-mugi hmm, nggih pembelajaran ini bermanfaat kali nggih pun ngantos kesupen tetap jaga kesehatan nggih uh, nggih semoga nopo ingkang pun pembelajari hari ini bermanfaat kita akhiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh